Kewajiban kadane wis kaya ngopo anane awake disak rombongan ngaturake guwing panuwun ana pangarsanipun bapak-bapak lan ibu sedaya lan para warga ing sami lenggah wonten desa Bendungan wontenipun namung matur nuwun dengan kersa nimbali kula sak rencana. Nggih, alhamdulillah anggenipun pentas pinengan lancar. Dipun suwun boten jawah
inggih boten Jawa. Tepuk tangan alhamdulillah. Jan aku seneng tenan karo sedulurku sing do lenggah nang Desa Kalijengen, para pepunden, para bini sepuh, para kinurmatan sedaya sami lenggah ngungon menikmati ringgit purwa Dimas Petro. Iya. Dimas Petro kantong bolong metu jedul terus tembangi lilir-lilir. Kuwi mengku karep apa Dadang? Iya, ngene Kang. Sing jenenge tembang lilir kuwi ana werdine nek dijabarke utawa ditegeske. Jajal tak krungu. Yo sak kamar-kamar karo Jiman. Lilir-lilir tanggri wis milir kuwi tegese ngelingake gugah-gugah ayo padha lilir mumpung ijih eling. Ya. Tak ijo royo-royo tak sengguh penganten anyar mumpung isih ijo isih nom isih kecunggah pikirane isih mampu kaya dene manten anyar kuwi ayu padha gugah-gugah padha nglilir. Bocah-bocah pengen blimbing kuwi tegese ajak-ajak marang kautaman ngono. Yaiku netepi dawuhing pangeran mula pojok blimbing ki ana 5 tegese salat 5 wektu. Nek cara Islam. Bagus. Lunyu-lunyu peneken kanggo masuk dodo pira. Tegese senajan dalane rekoso lunyu ibarate ya. Dikaya ngapa kangelane ayo padha ditempuh merga kanggo ngresiki dodo pira. Dodo kuwi lelakon lho. Kanggo ngresiki jiwa lan ragane para manungsa. Good ya, good. Dodo tira kumiter bedhaing pinggir. Lelakon sing rusak sing ala ayo mumpung akeh bedah pinggir durung sepira ayo padha didandani. Lho. Oh, oke. Damana jlumatana tegese ayo padha dandanana jlumatana telatenana merga wong dondon-dondon iki kudu telaten. Nganggo cara laku celatu sing becik lan utama tetulunga marang sepadha-padha. Amin. Sip. Kanggo sebo mengko sore. Kanggo sangu awake dhewe kabeh sak mangsa-mangsa tinimbalan ana Pasit dan Jati kang wektune mbuh esuk mbuh sore mbuh kapan kabeh menungsa ora bakal ngerti yen bakal tinimbalan sowan ana ngasanku Gusti. Good. Mumpung gedhe rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung isih ana wektu. Isih dine kesempatan ayo padha salat ibadah. Salat dhisik aja nganti disolati. Yes. Ini ki yo teles kowe kok teles soe. Ngapain tenan jogo. Aku mah kelaren merem piye ku mau baleni terus. Wes kowe krungu luweh nyapeti luweh sinau luweh kowe wong seni kok geblek temen. Orang jurusane dhewe-dhewe nek kowe seni ngadi luhung ana aku ki seni jadilan kok dipadake nanggon seni wayang. Tapi aku mau mawan nang kene sirik-sirik wah wis. Nah aku seneng jadil kok karo wayang iki. Jadil iki pokoke nek joget bebas gone ora kudu dipanggung. Nek dadi etok-etok dadi iso. Aku iso nyerahi wong dodol.
jujuki dagangan wong dadi ra ana hukum. Wira gleweran lho, Gong. Iki agek serius. Aku karo Petro agek netepi dawuh para pinisepuh lemayang kon sing temata. Ora kena saru, ora kena gleweran. Ngono. Ane nek ngejek aku iki kira-kira mengko kepiye? Marahi jisi apa ora? Nek kira-kira aku iki karang wong kadung tlunyar-tlunyur nek ora oleh meli yo tak nyaron-nyaron kok demung. Demung yo ora patek iso. Karang ra sepele. Ya kuwi mulane kuwi. Ngaji-aji tiplek jaya kok nut. Mungkin aku wis kompak karo sing gender kok. Kuwi ana rasah menyang wae, mek saudara. Lepet dengan kok dinyangi ndak bungahi ngono. Ha sing gender iki nek latihan kok tau menyang kuwi. Dene bayare padha kancane. Ini gender ora pakai baku kok. Sing penting iso. Nyatane kowe ora digenderi karo aku ora digenderi karo baku ya mumet ya. Mumet wae aku kuwi boy. Kowe iki ra boy nek kok bokan. Iki mau tembangi lilir-lilir. Terus iki ana pamundutan diwaca. Oke. Nyuwun caping gunung ya, Tru? Iya. Bawa cengleng ya, Tru? Iya. Sing kon nyekar Pak Septi? Iya. Saka sapa? Saka Mas Heri Rio Ngadi Karya. Iya. Ana sawerane, ana ning ra tak omong-omongke nggo tambah-tambah kok. Yo Mbak Septi. Yes. Pokoknya dijenglengke lho, drame melek lho. Tenan kok saiki aku nganu kok, arep tertib kok. Aku ora kok biyen kok. Aku seploe ado karo lepen dengan yuk malah gedung sang-dusang e. Untukku saya entek barang e. Kak menika Mas Petro. Yo sesuk sore nek nanggap meneh popi. Emosi lenjenengan iki. Wis kepareng lenggas teng enjang Pak Kawijan. Atas nuwun. Katosipun Pak Haji Nandung kita sing nggih. Nggih, Pak Haji Nandung yo ngres anu mangestoni lenggah matur. Sugeng lenggah nuwun. Kuwi bapak guruku ya, Mbak. Oh, lha nggih iki to. Wis tak mimi piyayi siji ku yo kek nembah nyengklek. Saben kasang bengi turu sore. Ayo nonton wayang. Ayo nonton wayang. Ning lapangan Bendungan. Ning lapangan Bendungan. Sindene ayu-ayu. Sindene ayu-ayu. Dalange ganteng. Ora patiya. Jan kowe ora iso kompak karo aku kok, Cak. Seploe ditunggoni meneh kowe kok dadi kurang ajar kowe aku. Nggih pripun nggih. Sak jujur nek niki nek mamane kon goroh iki tetep ora iso.
tetep lahir batin kowe nek karo menir karo aku ki lames kowe. Lek gelem elu aku ki men demi. Lho, lak senengane ngoten niku niki di live streaming. Terus Yo. Yen macan mongkaro jana. jemblek iki ngene iki rumah yuk. Kene Aduh, telat aku sep. telat pinten sasi. Aku nek musuh sing Radana pancen cok telat aku. Terus ora telat ning balungane iki piye to? Nronjol. Iki mesti wis kidi kok anggar anu gandul lho. Kegulan apa pripun? Gandul lek kan iki dijarah. Hati-hati lho, Truk. Wong telu saka wetan iki kudu padha. Nek mboten. Nek ora kudu delok-delokan ning dalan. Oh, cocok-cocokan. Buka nggonmu pira? Rombongan kuwi karang wis carane iku wis sehidup semati to. Wong yale nuthuk ya bareng-bareng padha-padha lho jenengan ki yo. Terus septik iki nek disut-sut sik maene. Napane? Suarane. Oh. Oh, Bapak Untung. Terus aku sengit anggere manggil liyane aku ki. Lah kula ki salut lho kali sik ngendang ki. Terkesima. Lho ket mau ora turu beber blas iki. Aku kejane kendangane apik sih. Jane. Muga-muga ta bisa semulur yuk. Terus bisa berubah sikap. Maksudnya pripun? Sing biyen cok nyang-nyangan saiki ora. Orang ngenyang ning anu lho ditambahi kunyangon anakku lho. Dekno iket isih nyilih aku kudune tak nggo aku kok dienggo Dimas Untung aku ya ngono. Mongko ku iket le nyilih tak nggo mah disenengi aku yo ngocekku dhewe. Terus
Semut ireng busumi dandang gula semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang kali pengawan banter kae men dadi sikan Mas Batur kene yang manajer. aku disabet nganti pilur-pilur salah kok dadi aku dadi tenan Ren apa truk oh kuwi dadi tenan ketok mripate Malik kowe dadi kok aku kelebon ganyang sing mengkoni lapangan bendungan yo piye le nambani nganu saka danyang kene iki wis pesen ro aku yo kowe iki danyang aku dudu Bagong lah kowe asline danyang tenan iki danyang bendungan kowe pesen karo aku sesuk nek wayangan meneh aja genti dalan oh ngono kuwi nek genti dalang tak sepatani anu ora apa-apa Iya. lek ku dadi ku mergo tok sabeti larane ra ilo jan bajigur kowe iki alae kok gegene wong lagu apik-apik kok teng grubyuk iki seni budaya luhung aja kok dicampur aduk orang main serem kok ya wis pindah terus yo mbak sek Latihan waton sarta gampang suling kumandang sodan jeneng kula akeh glalin aja lali agaman sholat limang waktu lagune Mbak Busumi ayo Abon Sinden
Iki darapane ngene kadare. Piye to? Darapane saiki diwalik pelok 6. Sapi minum. Juk rasa dindangke sak langgam semut. Terus lembar meneh. Busumi siap ya? Ya, sekor ngarep cek zaman kedua. Iya, balane saya ngarep. Nggih, kenapa? Birong aja makan gaji buta singgane semua nyambut gawe keplok selengir ya. Oh, rasane ambyar ya. Ganti sing dulu meneh, ditindangke. Ben kapok. Mulane kok melu sepel, Bu. Kancan sepel kok ora dhewe. Ditindangke jae kok.